Heren. Jah. Sing sungkem manten kaku. Sak menika wancinipun ngidek ndok. Waduh. Jan lho, weh. Lah kok koyo coba-coba maku, coba. Kayak piye, Mas? Wah, Jan. Weh, Mbak Nike. Wah, anu bar itu Mbak Kirek nggih. Untut tansah reruntungan. Weh, diare. Kok jah? Suaramu apik men lho. Lho lho ya ora sombong to, Mas. Iki asli suaramu metune kondi lho. Mengkene. Jek kene to kok ya umume lho. Iya iya iya. Apik apik apik. Mung gedine sak baterai wis suarane kok wekung banget. Baterai kok isine kang goro-goro bumi langit gonjang kanjing horak obah kang pratolo lindu beng pitu sehari berdaban mio sesang bojonoyo sampir sumanting teluyo gane tulai tulai lai lai sadulit sedina kaya setahun rondo rene kaya wong bingung rina wengi kan sisa turu amung tansah mikirke sliramu bayanganmu katon netra jebulane iku mung rasa kangenku kangen aku kangen sliramu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Gareng, selamat pagi Dek Petro. Selamat pagi Dek Bagong, pagi banget. Ah, ketemu meneh. Ono ing season 2 intermeso patet songo Kang Winastan goro-goro ya. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Mula adegane goro-goro menika papane sak rampunging perang gagal. Bar perang rame-rame rasane diselehke, kencenge dikendoni. Ah, luar biasa. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang para pamirsa ya truk heeh becik kang isih nunggoni ana ing lokasi ana ing TKP nggih Mas Gareng becik kang memantau lumantar via YouTube sing isih nunggoni awake dhewe katelune Dik Petro Dik Bagong heeh anggone awake dhewe lek-lekan paring panglipur ya truk wis yen penonton kang mapan ana ing lokasi iki wis tenan. Tolok ukur penonton mayang iki ya nganjuk. Kok ngono hayo no. Penonton nganjuk iki wis kabeh ngakoni, seniman kabeh dalang ngakoni yen ora mung penikmat wayang ning uga dadi pengamat wayang. Ngene iki kelebu dadi benteng seni lan tradisi lho Mas Gareng. Ngono ya, Truk. Nggih.
tenan kok Mas. Penggemar wayang iki sing ora kakean rewel ya penggemar ana laladan nganjuk ngono Gong. Ah. Kuwi kena kanggo contoh penggemar-penggemar wayang ana laladan liyane mergo penonton nganjuk iki isine wong pinter kabeh, ya toh? Pinter lan ngenake tata krama lho kuwi. Jroning nonton sewengi iki wis ngerti sangu saka ngomah ngono. Aku arep nonton wayang sing tak delok sapa iki wis ngerti nggawa sangu dhewe-dhewe. Oh ngono ya Kang. Heeh. Cara jajan ngono aku arep mangkat saka ngomah tuku soto ya ta. Nek wis tekan warung ora golek rawon, kuwi perumpamaane kaya ngono kuwi. Kuwi tegese iso empan nggawa papan. Mergo sing marake ora tentrem, penggemar siji lan sijine kuwi ya mergo saka ucape wong-wong sing ora ngerti apa-apa kuwi mau Mas Garing Dik Bagong. Oh ngono truk, ngono Mas. Heeh. Monggo. Zaman sing saya maju saiki okeh Gong, wong kaya ngono kuwi, wong toksik ngono kuwi akeh banget. Ngono heeh. Wong kuwi mau yen ngomong tanpa dipikir, akibate piye wis babar blas ora dirasake. Mergo omongane mau tanpa rasa, waton ngobahke lambe. Oh ngono heeh. Ning wong kaya ngono kuwi mau jane ora ana apa-apane. Jal, tuk deloken karyane nak ora ana. Pisane mbung cangkeman kuwi. Heeh. Wis, mula iki uga pembelajaran. Aku Mas Garing Dik Bagong ngadepi tahun-tahun politik iki kudu kebak ing pangati-ati. Oh ngono ya Lek, iki wis mulai memanas. Ha nggih. Tahun 41 tahun ngarep iki Indonesia arep duwe gawe geden-geden, ya ta? Pesta demokrasi. Mula aja nganti gampang ditukumba, utamane warga masyarakat kang mapan ana ing kemloko legi kene. Beda pilihan aja nganti jotosan. Wah ya. Beda pilihan kenal ning aja nganti ngerusak marang kerukunan lan paseduluran ya Dik Petruk. Nggih. Mergo napa to Mas Garing? Kerukunan kuwi kebutuhan yang abadi. Nek nggur pilihan kuwi ben 5 tahun pisan, ben 5 tahun kuwi mesti ana. Ning aku percaya kok Mas Petruk. Piye Bagong? Warga masyarakat kene iki wis pinter kabeh, ya toh? Ora gampang dikusiri karo sengkuni-sengkuni sing bakale mau ngobak-ngobak kantentreman lan kerukunan ing warga wis do melek politik kabeh. Nggih, bagus. Bener, Gong. Mula saling berkaitan apa sing awake dhewe rembug karo rangkean adicara bengi iki. Ya kuwi Sumpah Pemuda, ya toh? Sumpah Pemuda kuwi cekak aos isine, ya toh? Bertumpah darah satu tanah Indonesia. Berbangsa yang satu bangsa Indonesia lan berbahasa persatuan bahasa Indonesia. Oh ya. Ah, yo alam-alaman. Rembukan, guyon karo diselingi tembang-tembang. Ah. Nganggo bawa. Mumpung ana Mas Heru. Oke. Pelok. Ah. Monggo Mas Heru. Ah. Katuran bawa kagem uran-uran wonten ing pagi hari ini. Ki nanti mawon. Oke, ki nanti niku tegese dinteni. Heeh. Jan. Kangen karo suarane Mas Heru. Yuk. Manah kang ketaman wuyo. Tepung mongkang ayu kuning kelambine Mas Heru urin ki aja leren tidak pareng ngiren Kang Maji ta. Yuk. Susah lamun den lap lekno Dharmane kat dah sup
manding aku alpan ora tau roh ya wis metu tokne ae yo sanadyan namung sedilo nambani kangene hati tidak pakai apa terus? Ayo gawane no angan teni. Sopo? Sak. Lilir sak. Sri Wahyuni. Sri kuwi pari rezeki Wahyu ki kewahyuan. Uripe tansah kewahyuan ora kekurangan sandang pangan lawan papan. Wedeh. Ayo, angin tenis ya. Oke. Kedimen tuh suaramu. Ngeloper nembian. Ya. Saat nyandain gih mas. Oh iya. Iya. Yuk. Aku nganten itu kamu. Alon bae ora apa-apa. Santai. Nek guyu tapi ora serak ya. Enggak aman kalau bicara. Kalau nyanyi enggak tekan. Heeh, ora apa-apa. Aja banter. Operan mawon kali Mas Heru nggih. Oke no. Ya. Tak jaluk jok citra janji. Duh ni masih rombong merati lamun sirot dati hati rino wangi aku tansah angan ten pacaran cukup banteran lho sek pengaruh nih suara ora aja ngurungak nih gurem ceceker ya sek bisa ngeselang itu ngeselat ya kledang kledang kai teko pranyoto duan jine datan citro gelang alit walot wiso saumpama
lon-lonan sing kepenak kula. Katur para penonton ingkang tak silenggah wonten ing desa Kemloko Legi. Aja kemangkitor, biasa wae. Kayak Fred bisa ngene. Yang entenimu dune wahyu janjimu tansah sumimpan jroning kalbu dhumusuma lumrah sinden suarane entek ki lumrah ya ta. Nek jare emang di lokne Mas Herman ngeslong. Aku ora tahu ya. Aku mesti ngunangi Mas Heru suarane entek niku ora tahu aku ya. Yo mergo ora iso ngeslong mung lho. Nah aku selalu fit to. Iya. Ese ra ngombe kok aku. Satu sini karaoke karo emotikone banyu crot. Ya entekno kledang kledang kae teko pranyoto janjine datang Citra menika nggih kula kunjukaken dumateng penonton ingkang tasih memantau lumantar YouTube mugia dadosa saged sampining sayah ngono terus luar biasa besok isine nganjuk neh masih nganjuk dan seputar sekitarnya besok kare glinding tok besok ampun cedak omah banget tok werung otok mbulak mojo kanca-kanca njaluk bare rada bengi aja isu-isu mergo ya sekolah malam Senin besok gitu. Biasanya setengah papat besok bare jam piro ya jam 6 lah jam 12 jam 12 kayak covid kayak lho
Yo Mas Mio, tase nenggani wonten season goro-goro yo diunggah kene. Heeh. Selamat. Yo. Aja nganti diresiki ben ngene malah mending guys. Oh iya. Wah jan yah menten kok serampat to Kang Petro. Ora apa-apa. Oh nggih. Malah karben gugah anu kok sing do. Piye masih semangat Mas Mio? Oh tetep semangat. Oh nggih, sampun selalu. Sampun dahar. Wong alhamdulillah. Kula bungkus nggih. Wadah-wadah. Wong sayang istri sayang anak e. Oh ngaten nggih. Nggih. Padine ning omah ora ngecopne meh jijer. Biasane sampean kene iki nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten kok. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh ngandut. Nggih ya lah niku lho. Nggih. Nggih bobot. Ini putra kepinten? Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus-bagus. Berarti sing siji, satu dan dua cowok. Cowok semua. Insya Allah niki di SPG juga cowok lagi. USG. USG. SPG. Hai, sastra tau bener to aku. Ya, ambek rupane kaya ngene bojoku bakan ayu, anakku bagus. Oh, tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus-bagus. Lho lho. Sik balene no, gak penak. Lek maksude mestine kesawapan anu wahyune barokae. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane, dongane. Oh, iya iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Lho, tak dekek omah ki engko disuluh tangga. Jak tanggapan ki krayan yoga, makane nek tak kek omah tak kancing. Mbah kongi sing gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jari ini kok nyambi. Anu Mas, sampean mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor munggah ta. Bah, nyambut gawe le, nyambut gawe. Victor Mid In asli Magetan. Weh, kok wis tau petuk to? Lah, jenengan dangu to? Oh, munggah to. Iya, iya, iya. Wis serampat ya, serampat neh, yo. Sik. Tak kendangi. Weh dalah iki. Heeh. Ya setesi lho iki pian iki. Kok tenan apa ora sampeyan? Oh, weh. Iki anake Mas Mio iki. Senengane Mas Heru. Au. Yeah.
Dadah. Biyen kelar lho tar aku tar. Saiki mundak lemu. Heeh, ndak. Wis wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dah. Niki juk jaman dereng netes pun tepang kula. Lho, berarti deket ya Magetan to? Nggih to ya. Jenengan Medion apa Magetan? Medion. Nek sapa jenengan nek saged nerokne Victor Jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyun sewu madhepe mriko. Kula. Nggih, nyun sewu lho niki. Jenengan madhepe mriko sikile lurus. Sikile lurus. Nah. Mm-hmm. Lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. Iso ora? Ah. Balene nek. Lah, ora iso. Nggih, ndodo. Victor sikile lurus. Sikile lurus. Lurus. Langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sopora. Ya panggah ngene sik. Lah mung Victor ora gojo lantangan iki. Lurus sawangen. 1 2 3. Lho. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delutun. Alah. Panggah gocelan ya. Wah, berarti kalah aku karo. Oh, kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Yo jelas. Running kisar, sekisar aja. Gua kali ya. Lah, aku lo niku duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Sip. Luar biasa, nyun sewu lo. Ya, nek babakan dalang jenengan kan ahli. Ya. Nyun sewu nek SDM sumber daya manusia niku. Jenengan dereng kalawan menang kali Mas Victor. Aja ngenyek lho, Victor iki adik tingkatku. Lah. Dadi mau gimana pun tetep unggul aku. Alas mboten. Nyuwun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya sarangan namanya apa? Gunung Lawu, Mas. Saiki jenengan piro bobote Gunung Lawu? Buasa. Iso ora? Yo ora tau ukur aku. Goblok kowe iso. Lho, kecil. Pinter lho ngenten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile piro? Papat. Jenenge sapi iki engkes sapa? Ah. Terus mosok wong kenangan karo sapi lho. Iso apa ora? Ya iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Lho, lu jawabe gur iso tok ana. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. Rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10, Mas. 10.000. Heeh. 1 kilo harganya 5.000 rambutan, Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan satu pohon? Ayo. Iso pora? Pora. Lah satu pohon ini pirang buah. Ayo. Iso pora? Ora iso. Goblok kowe iso? Iso. Pinter lho. Aku medun aku. Lho. Ora leh nesu. Sabar. Lah kok nggur iso ngono tok lho. Tani iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jang. Engko aku yo ngekeki ujian. Yo. Sing luwih angel, Jang. Bedhe ana nek apa? Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini gigi aku ya Pak Nono. Oh iya. Dalam akhir-akhir ini kan rodok dekat dengan Oh iya. Terus dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Nggih. Sing mburi dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom age siji. Ayo. Baskom. Alah, Baskom age siji. Mangkok. Mangkok. Tibane kok mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya. Amung siji tok nek aku lha mbok 10 sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Aku itok paling. Magicom. Oh iya Magicom. Loro. Terus wajan. Wajan enake. Wajan aluminium. Sotel aluminium, sublop aluminium, kenceng aluminium. Alah. Raimu aluminium. Ora oleh kelihatan to yo. Ora oleh nesu innallaha ma'asabirin. Iki nggo pancingan sik. Weh, la iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5.000. 5.000. 5.000. 5.000. Wah. Wah, lah kok wis ombo, Mas? Kok apane? Kok ombo pitu, Mas? Kertase lu ombo. Iso njumuk dhuwit 5.000 ning isor iki blangkon tanpa nyinggol blangkone tak kei 1 juta wae. Ayo, sampean isor, Mas. Wah, lah kok njumuk 5.000 ning kene. Ya, tanpa nyinggol blangkone. Tanpa nyinggol blangkon. Oh, yo ngono. Ayo. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso modar kowe.
Alah, kowe malah mlebu jero blangkon, malah dadi kuron. Ora iso to? Jenengan napa saged? Iso. Carane. Carane nganggo kebatinan, Mas. Lho. Apa iya lho? Wah, wis tak cekel. Bukan. Mosok to? Nyekel duit 5000 tanpa nyenggol blangkon. Alah, entut. Iso tanpa nyenggol blangkon. Nek nggur duit nyuwun 1000 tenah Pak Dalang langkung sugih. Nah, nek umpama babakan dana weweh kula mboten eman. Apa kowe? Nggih. Kula gadah pertanyaan, jawaban kudu kodhok. Wi. Lho. Duit pironan kowe? Iki asli ta, Mas? Ngeten-ngeten iki nggen kula maine mboten ngitung, Mas. Bejiret aku 5000 kono ngeten iki. Kalami. Nek ngeten-ngeten iki nyuwun 1000 lho, Mas. Kalami bawa wisan. Nyuwun 1000 lho nek ngeten-ngeten iki nggen kula niku mboten nate ngitung. Oke. Maine kilo, Mas. Oke, siap-siap. Kilon. Duwe kilon. Kaya rosok apa? Anakku sing cilik kelas TK TK-nya apa? Sedino budal sekolah rong yuto, Mas. Rong yuto? Kudun tek rantek jewer kupingnya, Mas. Cuk. Kere ben penting sombong tau ndak? Kere sombong. Tak sekolah anakmu mbok sangoni piro? Rong yuto, Mas. SD kuwi. MI anu TK sing MI beda neh. Piro? Patang yuto. Buk. Nek rantek jewer ndase sang kupingnya. Cah kene kere yo ben penting sombong. Lah kowe mung dhuwit 50.000 piye, Mang? Ulah nggih. Kula gadah pertanyaan jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit bali. Oke. Deal. Yen kalah 200.000 gor ini. Ya. Kodhok-kodhok kunine. Kodhok. Suara ya kodhokno. Wah, malah penak ngene tiba-tiba. Kandhane yo. Nek udan-udane ana suara kodok no? Kodok satu saya kata duit karo kodok milih kodok eh gini nih centang jadi untuk kodok untuk saya kata loh lah iya toh otok kodok jadi pertanyaan jawaban kudu kodok iya jawaban sakliani kodok duit balik iya yang kalah 200.000 gini nih otok kodok ini nih kodok suara kodok teo-teo belum suara kodok duit karo kodok milih ayo gorene duit 200 gorene Mas ayo bener ta Mas apa lho kalah 200 gorene no anu Mas duit kurang Mas Mas ben dhuwur panggung ra nggo duit nggih anu enten bapake bose teng pake niki tetembangan lagon nggih oke niki dijik ditegang selamat winenane duit materi ngene iki mung sodagelan bablas ya iya aman ya Mas nggih manut jenengan berkahipun bawa napa-napa terus mengke kersane manut kula Ripon, padha manut kabeh. Ripon, sing bawa gentian. Gentenan. Barang bawane Mardika wae. Oke. Wong loro didu suarane. Lho. Oke, syukur ora untune. Wegah rasudi. Untuk kemajon. Untuk ora ngerti spesiale wong untu monyong. Lah kok iso? Apa mencium ngene irung-irung kenek lambes mak. Wah, gurih. Genep sesasi yo krowok cangkeme. Yo. Apa? Apa weh? Pelok manut? Ah, pelok. Iki sak isone. Gawe-gawe wong tuwa mboten napa-napa. Ngerti tuwa kok randang pangan codot. Pelem piye? Oh, pelem ya kaya. Pangan codot. Ayo. Pamintaku. Ape. Elok, Jan. Elok. Nimasido. Hase tok ngetes kendang wah landandani kendang kok ning kene to mas mbok digowo ngisor ngono mbok kira palaran to nggih ben apik ayo Mas Victor oh atuh bocah iki bokonge ning ndi cah yo nang kene kegedeng klambi ra ketok ya atut runtut tansah reruntungan weh jare kok jare suaramu apik men lho ya ora sombong to Mas iki asli suaramu metune kondi lho makene ya kok kene to kok ya umume lho iya ape. Mung gedene sak baterai wis warane kok wekung banget. Baterai.
Kok aku samari nek vektor ning anu lho, sawah ngono. Di pangan garangan. Di pangan. Adi kira kintel ngono apa kok ya. Sok kintel. Lanjut. Go. Heng sarino sak wengine datan kinggang sarambung te sapa lamun adoh cakete ngati hati-hati mundur enek wong golek kodhok. Ku masih eru golek kodhok yen cedhak tansah mulat sido asetu Mbok lambene iki biasa ngono lho. Kaya kloset ngamodele dewe-dewe lho tor. Pindo mimi lan mi ayam. Aduh yo. Mintuna. Hayo nimas bareng ana tepi wajib. Sido asebe. Praya nganti kaya manuk kena pulo cintaku kuni kapak-kapake manut monggo dilanjut tresno iki aja nganti trucut zaman lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya zaman lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng niko dik niken sik aduh dik aku sing kleru aja dadi ati turung kowe wis nesu neng Kalinggawa pancingan wong lali ora kelingan oh ate wes sok genuk ae saking penake kok ya. Kucing genuk ae bal bekel. Dene kan. Salam. Mau milih wong loro iki milih ndi? Ora milih kabeh. Apik. Malas. Ya malas. Malas. Padha jembuke. Oh, jembuke apa jembuke? Jembuke iki padha mine, Mas. Oh, yo ora kok ora min. Kok nyatane keunggulane Mas Victor iki. Mas Dalang ora iso lho. Lho apa? Oh, lha ngadep kuwi kan. Tanpa gocekan. Yang piye mau piye? Boleh dik lho. 1, 2, 3. Lah, kok mau enak ya? Ngan kaya apa jenenge? Waktu terbalik ngono kae lho. Iya. Weh, kaya kucinge Cina ning bakul kain lho. Ngene ta. Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. Kelebihan nih. Apa? Gak enak. Saya cintai dewe. Ini niken. Dalam. Suasana pun sansaya enjing. Pancen lho. Weh. Lah kok koyo coba maku, coba. Kayak piye, Mas? Wajan. Weh, Mbak Niken. Wah, anu bar tuh Mbak Kirek nggih. Lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono yo. Iya njajal to gandeng roman iki. Ah coba anu ditemokke. Sak sampean kok kene sampean kok kono culno sik. Kodhok ngorek. Tuk kodhok ngorek, Mas. Siap bojo punang kinanganten sara ikhlas sajana kuwi. Ralilo kita iki kan peran. Oh iya peran sip. Ya wekdal punika wancinipun Sriat Mojo pun ampinanganten dau. At Mojo. Niki wancinipun balang-balangan.
Weh, ojo mencelat nek iku. Woi. Iki keprukmu rodok cilik wae. Wah. Gigi. Ya, ya, mantan pengarep bacokan mau gepeng. Wah, oh iya. Balang kantal. Balang kantal. Yuk. Kuwi panganan lho, Dok. Ya ki panganan. Balang-balangan sampun, balang-balangan sampun wingko mbok lho gedine mbok sak atos kuwi. Sak menika wan. Sak menika wancinipun sungkeman. Ya. Heh. Sarehne manten milenial sing sungkem mboten manten putri ning sing sungkem manten kakung. Loh. Manten milenial manut dalang ora? Ya manut. Lah iya. Nek aku sing sungkem ora bali asale. Ki sing sungkem manten lanang modern. Ya. Sing sungkem manten kakung. Sak menika wancinipun ngidek ndok. Waduh. Lek kok masuk gak sih cok mas mantene sangklir. Ya bener. Ya bener lho yang ngidek-dok lho ya. Lek yo maksude ndok iki kan dicepakke karo priase lho urung-urung wae manten lanang diidek. Beh bener yo sangklir. Wis karek sitok bae dak ilang lho. Ki mosok sitok. Entek iki. Karek sitok diidak wah jan. Weh taya. Yo. Jenengan piambakan napa duet kali Mas Victor? Ya monggo. Monggo, monggo. Apa sing pelok bebas le, Dik? Monggo, pelok. Cie-cie, Dik, cie-cie. Apa to? Lah piye kon gak muni Dik terus muni piye? Ya nyeluk ya wis. Ya yo, Dik. Iya ta. Lah iya bener to. Lah ya, Dik. Ya. Ayo mas. Apa? Apa? Bebas. Sing gampang kayak jambu alas ya rapopo. Jambu alas. Sing gampang ae. Wes. Duet, duet. Niken Salindri. Kecil mungil balita kemasan saset. Loh. Sik to. Tadi kuntik bogel kemasan saset kecil balita anak jurik. Juh, juh. Ora. Aku ki ngrasakne Mas Dalang Akbar ki kok yo banget temen. Napa to, Mas? Wong ngerti sakmene lho lek kok dikon ngempul. Masa ngempul to? Kon ngempul barang wah kuantem gong. Tapi dhek duwe mata batin ning gone ndas. Lho lho. Ngempul. Ngempul po renang. Yo. Ayo diantar ki. Jembalas yo. Nggih. Ki uga aja lali anu lho Mas Meo ngaturke panuwun karo Pak Edi. Nggih, pripun Bapak Edi Santoso matur gunge panuwun. Didongakne muga-muga anggone menjabat sebagai DPRD tetap ya ta diberikan keamanan, kekuatan. Amin. Menapa ingkang ginayuh mugi saged kasembadan. Amin. Amanah barokah. Amin. Di kemala jumeneng. Yo musik. Kumala sepote. Ya, Jumeneng. Penyanyi meneng musik meneng Al-Fatihah. Wis ngate kok sepot. Lah, meneng bareng. Yo. Piye to panis aceh kok gak seneng aku ngatiki napa? Gak apa-apa. Lah cacara disepot. mau nyanyi cacara lagu seneng anu lho Mbak Dwi. Dalem mriku. Mbak Dwi cek seneng ngatiki Victor ngono. Dan mas aku pengen lihat nah. Hah? Pengen lihat kayak mau. Yo, ikut sidat si tos si tos pengen roh kabin. Gua tak kirimi video nih. Tutorial. Apa pak? Wes. Moga. Moga kerasa yo. Ya mau wonten pamundutan temen gih. Oke. Oke. Temen. Temen. Tar Victor. Gih. Kilo gak kacek ado. Ah si dia dah setel. Wah nak karo mau ya keduren. Keduren rakyat dong kau malah. Iki lo. Pak. Ini ya. Iya. Apa nih? Anu maksudnya ki. Aduh. Ayo katur. Dek ada, dek ada. Dados. Dek ada, dek ada. Dados yo. Apik. Oh,
drama lagu dangdut sudah diaturkan Mas Victor, Kang Petruk, Kang Gareng, Kang Bagong. Keripik gedang, keripik telong, nggih. Sitik edang watone rata. Nggih. Tak nutuke lakon tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali ya. Siap. Nah, tunggu dinunggu sukses. Pokoke nggih. Mas Gareng, Dik Bagong. Ya, Truk. Piye, Mas? Nutuke lakon nderekke Kang Bendoro kaya piye bareng lakon? Ayo le, tak derekke. Angin amitit milir aroma rom lumrang bae